Ayon-ayon kopya gawe kumon tekon sarta rukun akeh gayung-yung dadi srana iku ayu nyawiji ing panamu godhong ing kalbu Ayon-ayon kopya gawe kumon tekon sarta rukun akeh gayung-yung dadi srana iku ayu nyawiji ing panamu condong ing kalbu rahing noto kones araning bangsa lawala
wijarane asung jarmo Rama Rama karaning bangsa nawala Kayun kepiagawe kumpul lampun sarta rukun adegan kayuyun datis rondo iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu iya iya ayon ayon kopya gawe kumon takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu Ganes bicarane Sarwa Buddha Ganes Ganes Modale sang prabu Kresna ayon ayon kopya gawe kumon takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu Ganes Ganes bicarane Rahing noto Rama Rama bisa sesajining kan Kayun kepiagawe kumpul lampun sarta rukun adegan kayuyun datis rono iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu lakon nes nenes wijarane rahing noto Rama Rama arane bangsa nawala Lamun sarta rukun ajangan kayuyun datis rono iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu lakon nes nenes wijarane Tadian lampung Ganes ganes nyalempong tanpa ukara ayon ayon kopya gawe kumon takon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku rahayu
Ah, Ih, bos. Ayo. Ana kita rumaksa ing wengi teka hayu lumputa ing lara lumputa bilai kabeh jem setan katanku kon panaruan miwah panggawe Allah gunane wong lumpuh satemahan tirta maling ado lan ono ngarah dewa kami duduk pan sirno saking loro kan samya beli saking ngomong pan sami mirudha welas asih pantulune saking raja luput kati kapok panik wesi saking wisatawa sapok galak toto
sangar sok ing landang buane wong lemah miring yang pagi poning kusumaning ati wong ayu kang anti-anti mong kamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen ate janji tak ukemi ora bakal lali anjor kelingan jroning ati tak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pamukane kok pahit tipe muline pancen mangkalake among pamujiku muga-muga ora ana rubeda saumure kan lunga ora kandha-kandha
Sangreritu ati
Yo, yo, yo. Ya. Ha, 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 ha. Ha, yo, yo. Ya, ya. Ha, oh. ya, yo, yo, ya. Yo, ya, yo, yo, ya. Ayo, sing ngendi iki, Mbak? Ayo Bapak sing ape, Mbak? Neh wis, sampun. Nggih. Heeh. Oh, neh terus, terus. Yo, yo, ya. Yo, yo, yo. Wis. Wayahe diparkir. Ayo, Mbak. Carane parkir ke sik. Dikencang, Mbak. Kencang riyen. Ah, wayahe dikencang riyen jaran. Engko nek ayo dikencang ra ya ra Kencang mlayu boten Mbak. boten mlayu mangke. Aman-aman wis to. Aman-aman. Paling nek ilang ya berarti didol mung ngoten mawon. Mbok kencang riyen jarane ya, Mbah ya. Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Sejar melu. Oh, durung ta iki? Oh ya. Oh, durung. Ya, piye pisan kas ya, Mbah ya. Ya, Mbah. Sing siji rung berhasil iki. Heeh, rung komanan iki. Urung kemana niki? Ya, Mbah ya. Ayo Mas, pisan kas Mas. Yo.
Lola, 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 Lola. Yo yo yo. Yo yo yo. Lola, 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 Lola. Oh ya. Yo yo. Lola, Lola, Lola. Pun, wis. Waya dikencang tenan iki. Yo kencang riyen, Mbah. Heeh. Piyagone men doleren iki. Yo, kek dahar-daharin. Nggih, Oh, dariyen pun. Napa monggo. wontene? Heeh. Wis. Mayek-mayek. Meyek-meyek dulu. Nggih dipeyek-peyek. Ah, sajake Wis koyo garing ngunjuk-ngunjuk. ya. Heh? Garing Mas wong sedina ning kene iki panas. Heeh. Sing Jawa meng jenengan tok. Ayo kidul ki udan sikit moga aku ki. Jan ngejo elok nek. Jing, alhamdulillah diparingi Alhamdulillah terang nggih Mas nggih. terang. Nggih, mboten Tekane jawah wis rampung, jan. alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Penontonnya ya tumplek blek. Blek wis jan. Menika wonten 2500 5005. 5.000 mboten partang kula patang Mas. Ora tak gawe Mboten beda to. nek saiki kok ya. Heeh, kok ndak kok kuwi terus ngono. Lah nggih. Wong kula nggih kalkulator kok. Oh, nggo kalkulator. Nggih. Ya ya. Ya paring apa, Co? Ya manut beri. Iki ra nggang bekan sik, Mas. Ya bekan sih ora apa-apa. Bekan sik. Mesake sing ngendang, Mas. Oh iya. Oh, sing bonang apa meneh masak? Waduh, lah iya. Sajake anu Pripun? ora apa-apa. Mbok apa-apa ta, Mas? Ora tak cetrake aku. Ya cetha ya ora apa-apa kok ya nyatane ngono kok ya, Aku Mas ora ya. gaduk kuping nek kok ngono kuwi. Urung katuk kuping ning punjul. Punjul. Turah. Nah, turah-turah ya, Mas ya. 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 Yes, komplit lho Mbak Yaya iki. Nggih, Mas. Iki nek sajen kaya awake dhewe nek bodo kae ya kae peyek delireng ngono kae lho. Reginan. Rengginan. Apa kuwi? Empuk jero kok iki sing anyar ya, Mas. Harimau. Tarik, Cak. Heeh, tarik, Cak. Ah iki. Tarik, Cak. Heeh, sing ditarik apa nih, Mas? Ayo kemule ta ya. Diceprake. Ya, diparingin apa, Mas? Sing oke, Mas, ya. Sidoran dong. Ayo sido tenan kok. Pripun Pak Anda? Ajeng nyumbang lagu monggo. Oh, monggo. Biasane sak lagu rong lagu telung lagu. Oh, jan. Saiki alih profesi, Mas. Gedek. Jatil. Aku ki kaget lho mau ki. Aku ya kaget tak kira iki anak lanang ya jebulane kok lho bapakne. Oh, juragane kok melu anu iki dandan iki aku. Wis jan.
Biasane dandane kok ya dandane. Manglingi sih ya. Pangling ah. Muda enom e. Heeh. Ketok kaya anake. Tak ira anake. Tak kira anake iki mong. Tak ira le pacar mau. Jebulane bapakne. Heeh. Pariki apa, Mas? Ya, si Rondo. Hah? Ya, meruput ya. Ya rasa seru-seru. Aja seru-seru nek rondo-rondo. Mengar ngecak aku copot ke sepatu iki, heh. Dalam. Curhat sih, Dek. Walah. Dibenti ngerti curhat saiki ya, Mas. Ya ngerti, ya saiki iki pengalamane seluas. Heeh, kok iya, Mas ya. Sehat, Mbak? Ramale. Iki ya ngono kuwi. Lah kok ya mesake men. Ora ketok. Larine ora kok. Heh? Ya sing ditugel dhewe kok ya nyalahke Mbah Gemak. Lah ya wong ya lek diwalik barang ngono kok ya. Monggo Mas. Yo sikat so. Ngendikane Pak Kapolsek wau nyuwun sing aman-aman kemawon. Nggih, tunggal guru aja ganggu nggih Mas nggih, nyuwun ngapunten. Ayo, sing tertib ayo. Sing monten mlebete kalangan kasuwun ampun ngantos medal saking kalangan nggih. Heeh. Nggih. Dijagi keamanane sareng-sareng. Ayo. Sing ayo Mbah. Ayo. Eman-eman iki.